Sini bos bawang kan, satu strong puluh dina boleh diputar. Napuus yang duwe demenan sayang aja cuman ing tulisan napuus senok mau durung senok bawa durung kian bahasa ringan bayang kula lamanya apa kula siap dilamar kula siap jadi mantan pacar kula wis siap dihalalkan buru-buru kepengen duwe mantu pengen dompoli putu sabar-sabar seneng metu jerawat batu kula wis pengen anu nokuus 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 sering sing ganti profil kerusat sing dinding pengen ana sing naksir apa langkah sing ngerti saban menit sun selfie pengen ana sing nge-like ngomeni ana sapa yen duwe demenan sayang noklia noklia ana ngiringan noku sayang noku usmaning noku us terus noku us payen kula bertanya apa kula siap dilamar pasukan kobra ngoprak pasukan iya anak-anak TKW TKI anak-anak TKI nokuus ayo nokuus lagi nokuus nokuus sering sing ganti profil terus status ding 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 pengen ana sing naksir apa langkah sing ngerti saban menit sun selfie pengen ana sing like anak-anak TKI kula ngomong batu bengi anak TKW buka kesambet ning dalan wong duku wangon wong duku wangon sing paling sayang wong duku wangon nase nok lia sama nok uus yen duwe dewenan sayang aja cuma ning tulisan anak-anak TKW sing paling sayang awur-awur maning bayin kula pertanyaan apa kula wis siap dilamar kula siap.
dadi mantan pacar kula uwi siap dihalalkan. Luar biasa, thank you Nok Lia sama Nok Uus.